Ilang pite undane iki tinggal. Nggon sapa kuwi? Undane anak tunggalku. Riko kok dadi kaya ngene sih, Mbok? Ya wis ngono. Kae lho sawah ngendhek mburine kono rung dipeki Bali. Rono Bali. Ngengkel. Riko sing Ngengkel ngengkel. sira sing ngengkel. Lah wong Riko tak omongi kuwi lho, duk sawah Riko, ra ono sawah entek, wis do entek. Sarai dhewek kowe gabahe urung diwadahi. Cukup wong ora ngerti. Untuk gabahe dhewek, Mbok. Riko kok ngaku-ngaku untuk ngedewek. Ora ngandel ya wis. Ya terserah Riko, Mbak arek tekan kok sore nang kene kono nek iso nggo bali gabah uang. Kok ya Allah ra percaya Riko diomongi. Wadahi kono wadahi. Lah kae wong didrepke uang kae sapa sing ngepeki? Kowe ngene Mbah Warso. Mbah Warso. Ya Allah. Nggon Riko ke kae rung dipeki. Do mengengkel Riko. Ngengkel. Riko sing ngengkel. Ngengkel sira ngengkel. Parine urung diwadahi. Kae wadahi rong. Parine sapa ya luweh untuk parine nggon dhewek kok ora percaya. Terserah Riko. Terserah Riko.